kakyatri sang kapirangu rinangkul kinempitna hampit duh sang retyaning bawana ya si tukang walangati ya si tukang nanging tias ya si tukang kudu garing Laging kriya mangku-mangku mangungkum kanduan rimang sinumpan telenging kalbu Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulang bali malih Bapak Ibu nggih. Salam menika wajib dipun jawab bagi yang mendengar. Hukumnya wajib kecuali salamnya orang sholat tidak boleh dijawab. Bapak Ibu, para tamu undangan semuanya yang kami hormati, kula bali malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun kunjuk dumateng sayaning para lenggah, para tamu kakung miwah putri sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan langkung-langkung dumateng pamangku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajarannya sarmati lumeberipun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Boten kata lumpen segenap panitia baik among tamu among sinoman, ibu-ibu pramusaji, pasukan batik, keluarga besar Banser dari PBNU. Kami ucapkan selamat siang, selamat menjalankan tugas, dan juga dihibur bersama nanti dengan campur sari KKN Kipli Kusuma Nada ingkang makarya kalian cerah foto, audio, sound system iki apa JK? Apa Mas? Obas audio, nggih. Kajan luar biasa. Pokoknya gler. Kawledangan sang menika KKN pimpinan dari Mas Kipli, Mas Yanto. Menika sowan pikantuk pakurmatan tinimbalan dawuh saking keluarga besar Bapak Mulyadi dalasan Ibu Eni Triana ingkang sampun kepareng ngoten dharmanipun tiyang asepah hamalakramaken putra-putrinipun menika Diayu Juanita Intan Ratri ingkang sampun kalampahan dawuh kalian Bagus Ade Junardi putra jalu saking Bapak Junar Tanjung Swargi dalasan Ibu Siti Warni Swargi yang dari Kota Bekasi. Semoga kedua mempelai menjadi keluarga sakinah mawaddah warohmah, cepat diberi momongan baik yang soleh maupun solehah. Amin. Bapak Ibu, para lenggah, para tamu ingkang satu kinurmatan, swanipun campur sari
Kipli Kusumanada. Menika dipun sengkuyung wonten Panca Widawati. Kawula temaken setunggal poko sawiji kadang seniwati ingkang nyengkuyung KKN Kipli Kusumanada campur sari kondangnya Indonesia. Juga didukung gensetnya Genta Buana full solar. Engko dibarke jam 1 yo matuk, jam 12 matuk, jam 09 nggih matuk. Pokoke solare full. Kawula temaken setunggal poko setunggal kadang seniwati kang nyengkuyung KKN pinggir piyambak mijil saking tlatah Wonogiri sukses Giri Marto. Sawanipun Dayu Yati Haksari Bogelwati. Kepareng jumeneng Cayu. Woi, Wilujeng siang Cayu. Nggih, wilujeng siang Kang Mas Bogil, Adi Prayetno, weleh-weleh. Iki Cayu isih suasana lebaran. Nggih. Tahun 2020. Heeh. Iki awake dhewe ya KKN keluarga besar Kipli Kusumanada, Cerah Foto, Bas dan juga Genta Buana mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Nek klarone awake dhewe ning tayangan TV. Heeh. Ya toh, ya muga-muga pemirsa-pemirsa ingkang semua. kami mohon maaf lahir dan batin. Iki dipenake sik Cayu. Nggih, Kang Mas Bogil. Sinambung kadang seniwati salajengipun ini asli dari kota Depok, Jawa Barat. Sowanipun Dayu Yana Silvia Bogelwati. Sumpuk kaya caedian ya. Pengendang ra tau payu ya ngono. Kudune kiprah. Tak malah disumpuk. Hah. Pengendang liyane kok gak enek mau. Oke. Sinambung kadang seniwati salajengipun asli dari kota Jakarta Timur. Sawanipun Dayu Nina Fadli Kusumanada. Selamat siang. Siang, Dedek. Piye kabarmu? Alhamdulillah. Perdana ya Cahayu iki. Awake dhewe bar healing, bar fitri sapapane saiki golek kulian. Lumantar KKN campur sari. Dipenake sik Cahayu. Nggih. Sinambung kadang seniwati salajengipun asli dari kota Wonogiri sukses. Swanipun Dayu Amel si Milikiti Beniwati. Selamat siang. Mau-maune iki ning dandan iki piye angger dijumeni kok sasal-sasal bener ngono. Pripun? Apa geseh kok piye? Kudu sing cantik. Apa ning kono mau kurang cantik wis dibenekke barang ngono kok melorot kabeh to ngene. Ayo. Kok Kamu iri ya? bukan iri, aku Apa? ki digendong apa piye? Ngarep ya? Penake sik Cahayu. Ngatur seneng. Isih ana iki seniwati asli dari kota Sragen, Jawa Tengah. Suwanipun Dayu Fani Ratnasari Bogelwati.
Ning urung ngerti liyane to. Hah? Sing liyane urung ngerti. Ojo ngasih ngerti. Iya. Dan saya nggak pengen tahu. Iya, ojo ngasih. Iki mau awake dhewe perdana DEPA. Ki atur panglipur lumantar KKN dan juga keluarga besar YouTuber Indonesia. Ya to ki, sing mantu wis pirang-pirang ana medhi cokek, bola cokek ki ora awuh. Ki penggemar awake dhewe. Dan juga para tamu undangan semuanya. DEPA, aku Raijen. Iki di konconi karo bintang tamu gue Setar dari Kota Wonogiri sing bar pegatan. Lah gareng teralala lho. Beda. Iki bar pegatan yo kan. Bojone malur. Didukung garengnya Indonesia, Gareng Li Cengpe. Piyambak pangandali wara Master of Ceremony. Nah, kula jane sedulur karo Mas Yanto telatar nika jane. Lah ning kaya engko Mas, pembukaane campur sari diaturke tombo kangen request sing di omah. Seluruh penyanyi nanti naik ke pelaminan dan nanti mohon perhatian untuk panitia setelah ini stop dulu ya Pak ya nanti ya biar penyanyi naik simpul semua buat didokumentasi. Ki Bogel Hati Prayitno Mijil Saiki Telabumi Sekowati Sragen Asri. Saking pepanggungan Kipli Kusumanada campur sari bass audio soswedang dan juga cerah foto gentar buana ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lelegan kandis kita sinaping laras campur sari KKN Kipli Kusumanada sesekeco. Sepining swasana kadang-kadang Kipli Kusumanada badhe ngaturaken atur pambuka lumantar lelagon tombo kangen cok dados. Mas opo wis lali sliramu
Mas Yanto, monggo Mas Bos. Bopo hajat, Bu hajat mau terus sembah nuwun, joget bareng-bareng jempolnya monggo. Aku malah kecil lho, Dik. Iya, Mas. Pakde monggo. Dek biyen wis tak bukoke wujud tali sak kotange. Payanto. Saiki ne lakon ilang sak slirane. Lunga menyang ngendi tanpa pamit ora ngabari apa lali kowe karo aku iki. Senajan regane nemewu aku wujud katresnanku saiki aku lakok layu apa kurang larang pungkasane kowe ilang nang ngendi anggonku goleki nalika tang wasik Dik Ripri Kusuma. spesial bersama Mas Yanto yo say Iki mas taline kang kuturake mergo bapak merekake aku didhawke malah karo priyo sing wis cukup mong samene wae. Jombang mas andung masuki aku ora bakal lali yen Gusti ngeparengake mesti bali. Kotang iki tak simpen tekan ning pati tali kotang wujud tresnaku kang suci. Ripri Kusuma nada bakso audio sound system sak jose Dik. Wah yo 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 yo. Monggo Pak De. Dek biyen wis tak tukoke wujud tali sak kotange tak ingine lakok irang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ora ngabari apa lali kowe karo aku iki najan regane nemewu aku wujud katresnanku saiki melu aku lakok layu apa kurang larang pungkasane kowe ilang nang ngendi anggonku golek ita
Bos ya. Kerja bareng cerah putih Cijang. Dio, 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 Dio. Asik yo. Weji. Bos ya. Bisa goyang lagi yo. Asik. Yen wis tak bukoke wujud tali. Asa kotak asa ini lakon ilang lak lirane. Nyanyi tanpa pamit arang ngabari. Apa lali kowe karo aku iki. Saking regane nom mewu aku wujud katresnanku saikine melu aku lah kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ilang oleh ngendi anggonku goleki tali kota. Bapak Yanto Subanu, terima kasih berkah selalu. Ayo deh yo. Iki mas taline aku korake. Mergo barang awake. Aku tidak kalah karo priyo siji wis cukup mong semene wae. Kalas aku kasugi aku ora bakal lali yen Gusti parengane mesti Kota iki tak simpen tekan ning pati tali kota wujud tresnaku kang suci. Tali kota wujud tresnaku kang suci. Eji sampun katur tragedi tali kotang pedot. Blang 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 blang. Saya mau tamasya keliling-liling kota sambil melihat-lihat keramaian yang ada. Saya panggilkan becak kereta tak berkuda. Becak, becak, tolong bawa saya
Dereng kok ya. Gentang-gentung tarik seno. Sabda pati Wasik yo. Ipliku suara campur sembah nuwun Enji. Mas Boge. Monggo, Cok. Munggah munggah Tenane ning pucuk gunung dhuwur-dhuwur bianget aduh duh matahari terbenam hari mulai malam terdengar burung hantu suaranya merdu Bekil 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 tuwe Bekil anak iki bareng iki Bekil kakakku bedol ninggal ngaku Wasik yo. Introne pas mas Lebune penak Kabane tim dari konsumsi tim Isa Pak Mul Monggo spesial kagem tim Isa-isa semuanya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwun rino lan wengi. Muga-muga Gusti ngijabahi. Aku Sok kapan anggon
kecil. Josi ya Dik, wasik yo. Bakso audio sound system Sembah Lun, kerja bareng cerah foto si Janto. Oh, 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 yo yo yo. Ayo yo yo, ayo yo yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa. Kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe nguni ajaran ajarane jaranan ajarane jaran kepai jeng yakin setyo satuku tak anteni nganti saelingmu Jogja Solo campur sari gayenge kok ngene ya Mas dipun aturaken sareng-sareng kanca-kanca Kipli Kusumanada. Mas apa wis lali sliramu
Masih bersama KKN Mas Gotong. Sudah? Udah. Wow. Iya. Oke Mas Gondrong, makasih ya. Enji sembah